Dek Niken duduk dulu nanti lagi. Siap. Yo, nanti lagi. Benar. Lanjut Mbak Sri Wahyuni Pesek. Nah, sinden-sinden tanjake. Nggih, monggo Mas. Yo jemeneng disepoti, yuk kasih musik biar hebat. Yuk. Oke. Sugeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu. Nggih. Iki disapa dulu no, ada dua cowok ganteng kok. Selamat malam Mas. Asine apa nyapa kono ora ngetok Nggih. kene aku ngerti. Selamat malam Derek Tepang kula Sri. Sri sinten? Sri Pesek Derek Tepang nggih Mas. Nggih. Aku yo do. Nggih, Do udah. pesek. Aduh. Oh, Ya padha pesek Jenengan kok. sinten? Kula blek. Apa kuwi? Blek petek. Nggih, blok Blok ketek. petek gitu. Heeh. Kan nembang napa Mas Akbar? Iki milih, ana podang kuning, salat badar, gubuk asmara, langgam ali-ali, nggo selamat mengko. Ali-ali mawon nggih Mas. Ali-ali oke. Nggih. Selindro. Mbak Gak Sri nyuwun sewu. Gak mundak-mundak mbok ake-ake. Mboten gadah. Gadahe ali-ali. Lah nek ali-ali pantes kanggo wong Nggih. wedok. Nyuwun Terus, sewu Mas. Mbak Sri. Nggih. Di dalem saking pundi panjenengan? Kula saking Bagor Nganjuk. Wah, Bagor mriki. Nggih, cerak mriku mawon. Masyaallah. Mau diliwati awake dhewe, Mat. Nggih. Sing ndi to? Bagor Tangerang. Nika Bogor. Bogor. Oh iya. Lewati mriko jenengan. Nggih, kula wau medal Bagor. Oh. Nggih. Nggih. Memang ngerti to dalane Oh, Bagor. ya ora turu aku. Kakean turu kok. Turu kok bangga. Monggo diajak. Yuk ali-ali langsung bae. Oke, Buka celuk, ya yuk, Mbak Sri. Langsung. Ngagem ali-aliku pamrihe aja lali marang aku nadyan kula boten melu Konjuk dumateng Bapak Sumarawah sekeluarga. Mugi-mugi saged dados jampi saya. Oke, ali-ali ya. Lamun embane salaka emane amung tansah damen tuwa niki nekancana besihe tansah manggiha raharja yen kanthi ilang mripate jarene nama hirup beda yen kanthi tiga wong seje besuke wis mangsa Lanjut. Pilihanku mripat biru pamrihe mreh sulistya ingkang warni ngondisi atiku besoke merasanana ali-ali
kasih. Iya, Mas. Dilanjut iki Dek Beatrice, Dek Sinta, Mbak Enggar jumeneng bareng. Oke, yo. Bacake ya. Sepati Mas, yuk. Yo. Oke. Ayo yo yo yo. Oke, ditata barisane Mas Kemet. Langsung telung ondok. Met di siapa, Met? Heeh. Syukur. Wah, iki. Semuanya pada demikian. Ya omong apa to, Mas? Mosok gak cedhak to? Ora cocok. Hormat, gerak. Hormat. Tegak, gerak. Iki apik iki. Berhitung. Mulai. Sat. Mulai baru satu. Ngono. Siap. Berhitung. Mulai. 1, 2, 3, 4. Cuma 4 ini. Ya. Laporan yang saya terima 6. Loh. Mana yang 2? Yang Masih 2 berarti. digodok, Pak. Masih digodok. Gembili ya. Masnya digodok untuk suaranya biar lebih bagus. Oh, iya. Tolong 3 ini. Heeh. Yang 1. Siapa namanya? Saya duduk, Pak. Coba hadap kiri, gerak. Loh. Iki dalam. Ruh kata tak gaduh. Coba ditanya. Kalau tadi sudah ada 2 gending, kali ini lagu untuk para kaula muda. Iya, Pak. Tanya satu-satu. Saya tanya pakai lagu boleh, Pak? Boleh. Kendangnya, Mas. Oh, kendangnya. Apa betul lah, Pak? Kok idol dia, Mas Teh diiringi. Oh, ini kendangnya iring Mas. Loh, ora Mas Teh kendangnya jupuk Terus? didol. Pakai lagu ya dia ya. Yang ini siapa namanya? Alah. Nama saya Patricia. Piye. Kok nadane diatur sing apik. Nadamu lho. Pedotane ndak enak. Jajal. Aku dhewe yo elek ngono maksudnya. Long kaya tolo upo. Kono ora kompak, kowe ketok kompak iki piye? Kono muni, ayo Mas, ngono lagi. Ayo Mas, Nah, duntak dut. Asik. Ayo karo gerak, ayo. Gerak semua. Ayo, obah. Ayo. Yang gerobah ya lali omonge. Alah. Ayo sapiro timpune delok ayo. Ayo. Yang ini siapa namanya? Nama saya Adik Batris. Adik Gabris. Ora. Siapa, Pak? Kok iso gablis itu? Gotri. Batris. Lanjut, Mas. Ayo. Kalau yang ini siapa namanya? Nama saya Sinta. Baleni. Kowe. Ngene lho, umpama kowe iki lho nak takok sing apik to, Dot. Kendange iki disesuaikno. Oh, aimu. Dalam Mas, sapira Mas? Kalau Mas, Yang ini. Celok. lah nek kowe iso gak takok Kene dhewe. tak contoni. Ya, tak. Umpama aku dadi kene, kowe sing takok. Yang ini ngono ta. Yang ini siapa namanya? Nama saya Sulastri. Lho. Krungu badanan. Kok iso seru men ta ya. Sing tengah baleni. Ya. Iromo. Yang ini siapa namanya? Nama saya Ah. Sinta. Ya, iki penak iki. Ayo, sijine kowe Mat, sijine yo. Kalau ini Asik. siapa namanya? Nama saya Enggar. Bisa gar. Rumah aku kebelet dadak. Kita jerone ono takone kita.
rada montor. Apa? Gase mangkring. Sret. Ning ora masalah. Ora masalah. Iya, Apa iya. sih arti sebuah nada? Iya angel lho. Upama anak muda iki, Mas. Yo. Kayak anak muda. Mau lagu sing cocok apa musik? Mau musik apa? Apa? Yo. Kowe iki cocokan sik ta. Ngawur. Sampai C. C C. Wah. Oke. Oke. Tak tulung. Heeh. Iya. Udah mana bro? Sik tak ngepas so cangkemku ning Ini kono. lagunya apa tuh? Anu Medyun Ngawi. Ah, cocok. Kok gong kukut-kukut tuh lagu. Gang Doli, Mas. Sampai arep wis ditutup kuwi. Kulino we. Ora kulino aku ndelok berita ning TV-TV iki lho. Betul. Gong doli nggon kuwi bakal odol karo oli. Disingkat. Doli. Heeh. Jack. Ah, jajal suarane iki. Wah. Yen. Yen aku kangen. Oke. Matane kondisikan matane melek. Meresapi. Oh, ada meres wedhus no. Menikmati. Iya. Kangen karo sliramu. Cuknan. Cuk nan gitu. Ciri. Terusnya piye? Siapa namanya? Kok balik? Tak sawang-sawang. Fotomu ning dompetku. Apa stroke penyanyine? Ya aja jangan. Masa Men cacah iki nek kidonan lho. Kok aku kok aju. Sing apik ta, Mas? Hei, Perdana Menteri kura-kura. Apa? Woi. Tenanan. Kekasaran dalam Dipirsani para pamirsa. Pirsane aja ngisin-ngisini. Lah. Yo melok ah. Ramel piye tanggapane? Lah ya. Tak elus fotomu neng dompetku. Iya. Terus? Apa kowe ra krasa? Wis nyapa? Wis nyapa? Tulung dipunapura napa ingkang dados dosa-dosanipun. Aduh, Bu Pansal, kowe iki nyerangmu ngene terus. Ini apa berangkat sama mayit tapi. Terminal Madin Ngawi nggih, Mas. Tajaknya ya. Oke, dados. musik yuk dados. Geser ke kanan, geser. Ya. Diatur gerakane Mas komentar. Oke, siap. Siap, oke. Saya nganggo niku apa nggih? Piye? Pargoe. Oke no. Sing gendut, mak gendut. Oh, lah ngono kuwi to. Ya. Ini cah cilik-cilik iki lho. Ora apa-apa ndek yo seneng. Ya wis gak apa. Yuk, Terminal Madin Ngawi, dadekke. Yuk. Kasih musik biar hebat. Yuk. Lek, gua tutup ya gini. Madep rono. Yo, rese, yo. Asik. Pindah rono, yo. Hei. Iya ya, cerewet. Cah cilik-cilik. Aku pengen roh lho jane.
Dik Niken Salindri lagi. Nah, Oke, nggih. ya. Cocok. Iki lagu terbaru Gemati. Oh, Gemati. Nah, oke. Tepi-tepi saking Kediri Tak nggih, kei monggo. tugas, Mas. Kenapa nih? Iki kan duet aku karo Dik Niken. Oh, ngoten. Oke, iki anu Matematika? Tugasnya sampean berdua Kok iso ben matematika? kaya apa ya flash mob. Nyekel kaya loro iki situ. Wah, dadi peraga. Apa ki jenenge? Kaya penari latar. Latar Si. guritan apa? Heeh, penari latar. Kok nek lagune wah diobahke sing kompak. Oh, nggih. Wah. Aku tau ngerti ngene iki. Apa tuh? Kuwi anak jembatan Selamat Datang. Iki lungguh karo nyekeling ngene lho. Nek kowe pantes to, aku wis suwaru. Ya apa? Lah iki ngene kowe tok seneni makku aku. Walah. Jere wis gak disayangi. Wah, Iki iki. gak sida runtah to, Jre. Wah, runtah. Mau Jaluk pesen. jaluk sing anyar. Heeh. Iki malah ngekeki gaweane. Niki pripun Mas Akbar? Oh, aku ning tengah. Lho. Nah, aku ning tengah kene. Lho. Oh, dalang ki yo nridis gitu iki. Sik to, iki piye to? Wis. Ayo Dik Niken jumeneng. Wah, Sampeyan jane ampun sah jumeneng kok, Mas. Lah iki lho, kulotku ngatek ketok iki lho. Mas. Ya. Mboten sah jumeneng sampeyan jane. Lah nyapa? Ini kegantenganku yo kalah lagi ini. Walah. Le dalange gentane le tak tambahi le. Gemati nggih? Nggih, Wah, Gemati, iki monggo. total gerakan sing kompak. Yuk, lanjut. Heeh. Karek aku to ora mbayari ya, Sok. Oh, alah ngene ya. Ya, Ya, ya anu no, explore gerak sendiri. Mencair. Cair. Ngene ya, jenagara. Aja teko kene banter-banter iki ngene. kok cek diku nyambut gawe kok buater cuweklek engko torok. Yuk. Heeh. Asik. Dipadane. Kabur ngono. Penting obat. Eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pujaan atiku anteng manis lamun katulu meraati gemati marang aku. Ingsun Kang Mas uga ngimbangi lambaranku Ya. katresnane suci Oke. sarta uga tulus sing janji Mlaku rono ya, no? Hendarinakin sajroning ati. Blenjane tresno nadyan saiki panten wis beda. Iya Kang Mas bakal tak jaga Asik. ati iki kemati Ya. priyata Ning Mas ojo blenjane janji aku ora bakal bisa lali. Iya Kang Asik. Mas bakal tak rukti hati iki mring Kang Mas Oke. Sarisi. Mas Abang Ini kan serampang mojo bergoyang. Asta Brata Kok malah sing nyekel cah cilik. Penta seneng-senenge. Oke. Ngono lho le. Sa. Eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pujaan hatiku
mati marang aku ing sana tamas uga ngimbangi lambar aku matras suci serta wasik sing janji endah rinaki sajroning ati Asik. Oh. Oh. Nimas ojo blenjani tresno nadyan saiki pancen wis beda iya Kang Mas bakal tak jaga ati iki kemati Mas ojo blenjani janji aku ora bakal bisa lali iya Kang Mas bakal Oke. ropi ati iki So. mringka masa wiji terima kasih makasih Kuku sing dupa kumelun oleh suwampluk Ngapa? bosok Jajal dulu Mas. mangsaku kok sampun Mas sampun nggih terima kasih Dik Nggih. Niken oke Mas Nggih. heeh Matur nuwun Mas nggih. aja mbok dol kok dol Mas Komet Mas Dodok Nggih. sampun sawetawis anggenipun paring lelipur Nggih. ingkang baku ndonga napa tumrap keluarga besar Bapak Sumarwah Nggih. monggo Nggih, mugi-mugi teman-teman kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah saadah saomah mboten ngarah pisah Kagem Pak Antos Sumarwah. dumugi kaken-kaken laninen-inen. nggih Kagem ingkang ngemugati Bapak Sumarwah, mugi-mugi sabadane acara menika paringi lancar rezekinipun. amin Paring kesehatan, keselamatan, tepeki saking sambikala Allahumma. Amin. Kagem sedaya masyarakat mriki Mas Komet. Sing penting padha sehat. Guyub rukun. Guyub rukun ayem tentrem. Amin. Ngoten nggih, nggih. Monggo. oke tuku tahun yang Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali Mas ya Amin. amin ya selindro ya nutuke lakon mengko mundak dadi tukang ingkang sinuwun ayo mak tak derekke Gandanya Sekar Gadung
pete. Ejel do, wis do. Aduh. Wis. Aduh, bar mambu basin-basin meletos iki jan. Wis. Wis to tak golekno nang pasar Rejoso. Kuwi apa? Wah, iki barang ngono kuwi. Engko ora imbang. Wis. Ora saiki wis sedahi wis, mepet sing penak wis. Lanjut. Kene wis ayo. Gandeng, Mbak, gandeng. Wah, pantes ya ngene iki ya. Kayak Dewi ambek apa? Dewi Sri Kandi sing lanang Sri Bombok, berarti pantes. Ora apa-apa, Sri Bambak ngendhek. Ken, Mbak Niken. Nggih, Kang Mas. Badhe teng pundi? Niki badhe nganu nyangkeng kiri teng anu teng pasar. Oh. Cek nggawa kiri. Nggih. Mbok asu kok, Mas. Tuwek kok. Wis tuwek ya asu. Makasih lho, Dik. Sama-sama loh. Kene wong tuwek dindo asu. Ngadepi wong wedok iku kudu halus, ora kena dengan kekasaran. Gak, aku elek-elek entar nak sopan aku ki. Kalajengaken melih diajeng. Iya. Endi nek kala jengking? Kalajengaken. Iyalah. Kalau jengking ngentut bathukmu kuwi. Sinipta kangku wasa Oke. Didawahne napa, Dik? Lewong nggih, Mas. Oke. Ya, Eko. Yuk, lewong. tresnaku Yo. bagi awak hati.
Dek Niken duduk dulu nanti Oh, lagi. siap. Nanti lagi. Benar. Lanjut Mbak Sri Wahyuni pesek. Oh. Nah, sinden-sinden tanjake ya. Oh, nggih, monggo, Mas. Yuk, jumeneng disepoti. Yuk, kasih musik biar hebat. Yuk. Oke. Sugeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu. Heeh. Nggih. Nah, iki disapa dulu no, ada dua cowok ganteng kok. Selamat malam Mas. Asine apa nyapa kono orang itu Nggih. kene aku ngerti. Selamat malam Derek Tepang kula Sri. Sri sinten? Sri Pesek Derek Tepang nggih Mas. Nggih. Aku yo do. Nggih, Do udah. pesek. Aduh. Oh, Ya, padha pesek Jenengan kok. sinten? Kula blek. Apa kuwi? Blek petek. Nggih, blok Blok ketek. petek gitu. Heeh. Kan nembang napa Mas Akbar? Iki milih, ana podang kuning, salat badar, gubuk asmara, langgam ali-ali, nggo selamat mengko. Ali-ali mawon nggih Mas. Ali-ali oke. Nggih. Selindro. Kok Nah, gak nyuwun sewu. gak Pinten? mundak-mundak mbok ake-ake. Buatan gadah. Gadahe ali-ali. Lah nek ali-ali pantes kan wong Nggih. wedok. Nyuwun Terus, sewu Mas. Mbak Sri. Nggih. Di dalem saking pundi panjenengan? Kula saking Bagor Nganjuk. Wah, Bagor mriki. Nggih, cerak mriku mawon. Masyaallah. Mau diliwati awake dhewe, Met. Nggih. Sing ndi to? Bagor Tangerang. Niku Bogor. Bogor. Oh iya. Lewati mriko jenengan. Nggih, kula wau medal Bagor. Oh. Nggih. Nggih. Kowe mah ngerti to dalane Oh Bagor? ya ora turu aku. Kakek turu kok. Ruwok bangga. Monggo diajar. Yuk ali-ali langsung bae. Oke, buka celuk ya yuk, Mbak Sri. Langsung. Ngagem ali-aliku pamrihe aja lali marang aku nadyan kula boten melu Konjuk dumateng Bapak Sumarawah sekeluarga. Mugi-mugi saged dados jampi saya. Oke, ali-ali ya. Lamun ambane salaka emane amung tansah temen tuwa niki kancana besihe tansah manggiha raharja yen nganti ilang mripate jarene nama iru beda yen nganti tiga wong seje besuke wis mangsa Lanjut. Pilihanku mripat biru pamrihe mreh sulistya ingkang warni ngondisi atiku besoke merasanono ali-ali
wong seji besuke wis mangsa Ya. pilihanku pripat birubah mrihe preh sulistya ingkang warni yen takoni siatiku besuke berasanono Makasih. Mas. Dilanjut iki Dewi Trisna, Dik Sinta, Mbak Enggar jumeneng bareng. Oke, yo. Bacake ya. Sepati Mas, yuk. Yo. Oke. Ayo yo yo yo. Oke. Ditata barisane Mas. Langsung telung ondok. Ini di siapa, Mat? Heeh. Syukur. Wah, iki. Semuanya pada demikian. Ya omong apa to, Mas? Mosok gak cedhak to? Ora cocok. Hormat, gerak. Hormat. Wah, Tegak, gerak. iki apik iki. Berhitung. Mulai. Sat. Mulai baru satu. Ngono. Ya, Berhitung. Mulai. 1, 2, 3, 4. Cuma 4 ini. Ya. Laporan yang saya terima 6. Loh. Mana yang 2? Yang Masih 2 nurut, digodok, Pak. Masih digodok. Gembili ya. Masnya digodok untuk suaranya biar lebih bagus. Oh, iya. Tolong 3 ini. Heeh. Yang 1. Siapa namanya? Saya duduk, Pak. Coba hadap kiri, gerak. Loh. Iki dalam. Ruwet tak gaduh. Coba ditanya. Kalau tadi sudah ada 2 gending, kali ini lagu untuk para kaula muda. Iya, Pak. Tanya satu-satu. Saya tanya pakai lagu boleh, Pak? Boleh. Kendangnya, Mas. Oh, kendangnya. Apa betul apa? Kok dol dia, Mas teh diiringi. Oh, ini kendangnya iringna, Mas. Loh, ora Mas teh kendangnya jupuk Terus? didol. Pakai lagu ya dia ya. Yang ini siapa namanya? Nama saya Patricia. Piye. Kok nadane diatur sing apik. Nadamu lho. Pedotane ndak enak. Jajal. Aku dhewe yo elek ngono maksudnya. Long kaya tolo upo. Kono lho ora kompak, kowe ketok kompak iki piye? Kono muni, ayo Mas, ngono lagi. Ayo Mas, Nah, Asik. ayo karo gerak, ayo. Gerak semua. Ayo, opak. Ayo. Yang ngerubah ya lali omonge. Alah. Ayo sapiro tempone delok ayo. Ayo. Yang ini siapa namanya? Nama saya Adik Batris. Adik Gabris. Ora. Siapa, Pak? Kok iso gablis itu? Gotri. Batris. Lanjut, Mas. Ayo. Kalau yang ini siapa namanya? Nama saya Sinta. Baleni. Kowe. Ngene lho, umpama kowe iki lho nak takok sing apik to, Dot. Kendange iki disesuaikno. Oh, aimu. Dalam Mas, sapira Mas? Kalau Mas. Yang ini. Celoko celok. Lah nek kowe iso gak takok Kene dhewe. tak contoni. Ya, Kak. Umpama aku dadi kene, kowe sing takok. Yang ini ngono ta. Yang ini siapa namanya? Nama saya Su
Meli. Lho. Krungu badanan. Wah, urung. Kok iso seru men ta ya. Sing tengah baleni. Ya. Iromo. Yang ini siapa namanya? Nama saya Ah. Sinta. Ya, iki penak iki. Ayo, sijine kowe Mas, sijine yo. Kalau ini Asik. siapa namanya? Nama saya Angger. Bisa gar. Rumah saku kebelet dadak. Kita drone ono tamone kita. Iki sarada montor. Apa? Gase mangkring. Dret. Ning ora masalah. Ora masalah. Iya, Apa iya. sih arti sebuah nada? Iya angel lho. Upama anak muda iki, Mas. Yo. Kayak nanti muda. Mau lagu sing cocok apa musik? Mau musik apa? Apa? Yo. Kowe iki cocokan sih ta. Ngawur. Sapiro? C. C C. Wah. Oke. Tak tulung. Heeh. Iya. Mana bener? Sik tak ngepas so cangkemku ning Ini kono. lagunya apa ta? Anu Medhi Nyawi. Ah, cocok. Kok gong kukut-kukut to lagu. Gang Doli, Mas. Sabar wis ditutup kuwi. Kulino we. Ora kulino aku ndelok berita ning TV-TV iki lho. Betul. Gong Doli nggon kuwi bakal odol karo oli. Disingkat. Doli. Heeh. Jack. Ah, jajal suara nih. Wah. Yen. Yen aku kangen. Oke. Matane kondisikan matane melek. Meresapi. Oh, ya ndok meres wedhus no. Menikmati. Iya. Kangen karo sliramu. Cuknan. Cuknan gitu. Aja ciri. Terusnya piye? Siapa namanya? Kok balik? Tak sawang-sawang. Fotomu neng dompetku. Apa stroke penyanyine? Ya raju jangan. Masa Men caca iki nek kidonan. Kok aku kok aju. Sing apik ta, Mas? Perdana Menteri kura-kura. Apa? Woi. Tenanan. Kekasaran dalam Dipirsani para pamirsa. Pirsane aja ngisi-ngisini. Lah. Ya melok ah. Ora melok piye tanggapane? Lah ya. Tak elus fotomu neng dompetku. Iya. Terus? Apa kowe ra krasa? Wis nyapa? Wis nyapa? Tulung dipun napura napa ingkang dados dosa-dosanipun. Aduh, Bu Pansal, kowe iki nyerangmu ngene terus. Tapi aku berangkat sama mayit tapi. Terminal Madin Ngawi nggih, Mas. Tajaknya ya. Oke, dados. musik yuk dados. Geser ke kanan, geser. Ya. Diatur gerakane Mas komentar. Oke, siap. Siap, oke. Saya nganggo niku apa nggih? Piye? Pargoe. Oke no. Sing gendut, mak gendut. Oh, lalang ngono kuwi to? Ya. Ini cah cilik-cilik iki lho. Ora apa-apa ndek yo seneng. Ya wis gak apa. Yo, Terminal Madin Ngawi, dadekke. Yuk, kasih musik biar hebat. Yuk. Le. Gua tutup ya gini. Madep rono. Yo, rese, yo. Asik.
Dik Niken Salindri lagi. Nah, Oke, oke. ya. Cocok. Iki lagu terbaru Gemati. Oh, Gemati. Nah, oke. Tepi-tepi saking Kediri. Tak nggih, kayak monggo. tugas, Mas. Kenapa nih? Iki kan duet aku karo Dik Niken. Oh, ngoten. Oke, iki anu Matematika? tugasnya sampean berdua Kok iso ben matematika? kaya apa ya flash mob nyekel kalian loro iki situ. Wah, dadi peraga. Apa ki jenenge? Kaya penari latar. Latar Si. guritan apa? Heeh, penari latar. Kok nek lagune wah diobahke sing kompak. Oke. Wah. Aku tahu ngerti ngene iki. Apa tuh? Kuwi anak jembatan selamat datang. Iki lungguh karo nyekeli ngene lho. Nek kowe pantes do aku suwaru. Ya apa? Lah iki ngene kowe tok seneni makku aku. Wis gak disayangi. Wah, Iki iki. sido gak sido runtah to, Jrek. Runtah. Kok pesene Jaluk sing anyar. Heeh. sih malah ngekeki gawean iki. Niki pripun Mas Akbar? Aku ning tengah. Lho. Nah, aku ning tengah kene. Lho. Oh, dalang ki yo nridis kita iki. Sik to, iki piye to? Wis. Ayo Dik Niken jumeneng. Wah, Sampeyan jane ampun saju meneng kok, Mas. Lah iki lho, kulotku matek ketok iki lho. Mas. Ya. Mboten saju meneng sampeyan jane. Lah nyapa? Ini kegantenganku yo kalah lagi ini. Walah. Le dalange genteni le tak tambahi le. Gemati nggih? Nggih, Wah, Gemati, iki monggo. total gerakan sing kompak. Yuk, lanjut. Heeh. Karek aku to ora melok mbayari ya, Sok. Oh, alah ngene ya. Ya, Ya, ya anu no, explore gerak sendiri. Mencair. Cair. Ngene ya, jenagara. Aja teko kene banter-banter iki ngene. kok cek diku nyambut gawe kok buanter cuweklek engko torek. Yuk. Heeh. Asik. Dipadane. Kabur ngono. Penting obat. Eling nalika weruh liramu kusuma ayu pujaan atiku